Sekar Asmaradana pelok barang. Prof nanti kalajengaken ladrang. Ladrang napa? Sumyar. Ladrang sumyar. Ngerti Mbak Lisa? Tahu ladrang sumyar itu apa? Martono dan juga untuk guru-guruku padha rawuh. oh Prof Teguh rawuh. Nggih. Pak D Sumo rawuh. Pak D Sumo ning ngendi-ngendi ora tau sandalan, So. Kuwi guruku nggo pengobatan alternatif. Loro iki tambani godhong iki, loro iki tambani godhong iki. Aline Pak D Sumo. masih alami. Masih alami ngono. Dadi awake dhewe dadi wong Jawa, urip ning tanah Jawa itu mempunyai kepercayaan apa yang di sekeliling kita pasti bermanfaat untuk kita. menyembuhkan. Godhong rono takon carane pi dhuwit supaya rantek nganggo godhong apa Pak ngono ya. Takonono Mas. Kowe anggere mbok simpen ning dompetmu mojo mok tok-tokke kuwi mesti awet duwite. Kok ya Menika Mbak Entin, Mbak Pita. Pita. Mangke badhe nembang napa nderek kula. Nah, Kedua. menika wonten Pak Widodo sebagai napa kalau badhe nembang balen napa-napa kalau. Oh nggih Pak Widodo, nggih. Nggih. Ini Bapak ada. ana layang apa bro iki? Ana layang. Nun sewu Pak. Lali carane Mas. Aku ki Ngapa? maca layang ki aku ki wegah wis trauma. Oh, nggih. Nggih saking kanca-kanca Tampo Mas kirim salam kagem sedulur-sedulur CFC Yogyakarta dan CFC Semarang dan CFC Rembang. Oh, tepuk tangan untuk Bapak Widodo Broto Sejati. Nggih, Ah, Bapak. Sembah nuwun panitiane mayangan, Bro, itu. Pak Widodo. Niki nggih ngagem Prof. Biasa. Doktor, Oh, Pak Pak Doktor. Doktor. Kaya aku di RS. Menika rumiyin Menapa nalika menika DRS? Dodol rokok surungan. Mas. monggo Bapak paring dawuh, Bapak. Inggih, adik-adik ingkang jumeneng wonten sakanan kula menika. Nggih. Menika pemenang Sinden Sinden Idol. Idol. Warsa 2000 selangkung. Angkahipun saben kalih taun sepisan Sinden Idol badhe dipun wontenaken dening UNES. 2 tahun sekali. Nggih. Ini Semangat kesempatan buat yang luar sinden-sinden. biasa. Oh, biar mempersiapkan. 2 tahun ke depan atas izin Pak Rektor akan semakin diperbesar Weh. acaranya. Internasional. Weh. Secara internasional. Sosial Jadi dari naik. manca boleh. Boleh, Ikut. boleh. Mantap. Boleh. Wah, sosial. Ngaten menika namung ingkang setunggal wawinjang menika pamit. Awit gerah. Oh, nggih, mboten Awit napa-napa. gerah. Menawa deg-degan ketika mendapatkan suara juara lho, kaget nggih, Pak. Kula mau deg-degan kalau apa adik-adik menika dipun suwuni dadak Sinom Parijata. Weh. Untung selamat tak rungokne kok kono. Nggih. Umpama ora gek kepriye. Nggih, dituntun selamat niku wau saged-saged nggih, nggih. Nggih. Nggih, kula kadhawan menapa menika. Wah, menika ingkang badhe nembang karya panjenengan balen kula sinten Bapak Widodo? Oh, janipun Bapak WR3 menika. Pak Ngabi ya nggih. Pak Ngabi. Pak Saderengipun Ngabi kula mbok bilih Pak Ngabi rumiyin katuran rawuh ndak kula mangke kewalat. Oh. Nggih, Pak Panjenenganipun WR3, Bapak Prof. Prof. Punden. Dr. Ngabianto, Prof. MSI. Nggih. Mangga. Waktu dan tempat monggo Prof. Saya jemput ya Prof. Cepet Mbak Isan. Totok niki. Nggih lho. Monggo Bapak Ngabianto.
dalu Prof Ngabi. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Raden Dalu, Tumenggung. Prof. Raden Raden Tumenggung. Sigit Guna Guno Carito. Guno Carito. Ya. Nggih, Prof. Sekedap mulai kula dados mahasiswa UNES mriki. Oh nggih. Anu, Wonten dalu menika Prof Ngabianto badhe nyekar Asmarandono. Dados banjaran Asmarandono. Mboten apa. wanita jaran Asmarandono. Namung Prof Ngabianto ketinggalipun badhe nyekar. Temanya berarti cinta ya berarti. Nggih, Asmarandono nggih. cinta. Asmarandono cinta. Karena kemarin itu Nggih. ada 40.000 lebih calon mahasiswa yang cinta UNES. Oh, hebat. Jadi pendaftar UNES itu. Mila sekaripun Asmarandono nggih. Mula sekalipun Asmarandono. Nggih, Prof Ngabi badhe Temanya nyekar tema cinta. cinta. Nggih. Pelok barang. Ngaten ya Mbak Alisa ya. Siap, Prof. Ya. Nggih. Ingkang gender Bapak Widodo. Kula dipun kedepi kan ngewangi genter. Oh, nggih. Oh, ngaten. Nggih. Prof Ngabi Mbaknya sing piye gender Mbak Jawa. Alisa? Yang gimana itu? Iya. Begitu ya. Lah ingkang gender Pak Pitoyo niku dalemipun nganu ngisoripun Gunung Arga mriki wae. Prof Pitoyo ingkang gender menika. Ini Sekar Asmarandono pelok Barang. barang. Prof Nanti Pitoyo. kalajengaken ladrang. Ladrang napa? Sumyar. Ladrang Sumyar. Apa kuwi ladrang sumyar? Ngerti Mbak Alisa? Tahu ladrang sumyar itu apa? Sumyar artinya nggak tahu, tapi Nggak tahu, sumyar ya. itu apa ya artinya? Iya, kuwi basa langit. Oke Gembira, ya, gini ya. gembira. Berbingar-bingar wis kaya ngono gambar. Berbingar-bingar. Nggih. Sepinten? Nano. Oke. Gegaraning wong akrami. Tepuk tangan Mantap, Prof. untuk Prof Ngabi. Oke. Tutu bondo, tutu rupa. Amung ati pawitane. Luput pisan kena pisan lamun gampang luwe gampang lamun angel ka langkung tan kena tinumbas arta lulus hebat. Bagus, titis. Sumesi
Aplaus tepuk tangan kagem Profesor Dr. Nadia. Matur nuwun Pak Widodo. Dulu Pak Rektor. Nggih, sembah nuwun. Ternyata do budaya kabeh nggih Mbak Elsa Mas Dewa. Nggih. Seranyono tenan. Cari Mbak enten kalih Mbak. Nggih, Mbak Cange. Nyun sewu ini sebelum turun panggung ini saya menyampaikan salam pada terutama yang streaming ya. Jadi banyak kawan-kawan yang streaming. Kawan-kawan IFC, kawan-kawan itu ada Pak Parlan, Pak Jarwo, ada Pak Pras ya. Juga ada Mas Joko di Cepu, ya, karena sahabat Mbak Cange. Oke, dan sedaya kemauan yang ikut streaming, alhamdulillah ya pada malam hari ini. Oke, matur nuwun. Niki motore jam pinten Mbak di? Nanti setelah tancap. Nggih, tapi wayangannya mboten. Sampai setengah kali pun rampung nih. Oh, setengah kali. Oh, setengah kali ya, berita baik. Jadi motor diundi 1:30. Ya. Oke, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuk.